sing tak jaluke aja kuwatir. Ya ketemu kudu. kene sapere ngono. Ora dipek dhewe lho. Ora. Mong siramu. Urung. Oh iya. Wong lemu iki gampang mengge-mengge lho kowe. Bawa ngono iki ambegamu ketok lho, Tin. Lah iki waregene soal parmangan bakmi. Wo, ayo diutahke sik. Kok bar mangan kok diutahke piye ora? Tadai. Pat. Sik mando ngono mando tak otahne. Ora kejem-kejem Tin ora. Medun kepesing. Wis ngandel. Ora misuh-misuh wonge. Heeh. Yo. Ngaturke apa? Jaluke napa niku? Hah? Jaluke kuwi napa? Ora njaluk sik takonane. Fiskole. Waduh, fiskol. Fikol kok fiskol. Aku ki saking trampile basa Inggris lho, Truk. Dadi pikole dadi fiskol. Kok ya aneh-aneh to Pak kuwi? Lah ya wong ben ora mayang kok do bingung iki. Oh ya. Terserah lagune apa sing penting tatin. Oh, terus gambar ndas. Ndase sapa? Ndasmu. Ki lho bunter-bunter nggon wae lho. Karo gambar jempol. Iya. Ya, nagune apa terserah kowe yo. Lah napa Pak? Apike? Aduh, kok iki teng krengket to? Ateng krengket, wayu teng krengket saya meneh kowe. Padahal padha lho. Kowe gawanmu akeh kok. Ya akeh ayu. Ya ora kok. Papat lho kowe. Mbok rasa mbahas kuwi ngapa to? Iya. Nek tom-tomen lho. Mulane aja lemu-lemu. Wong lemu Ora lemu jenis iki. nek disetagane anu mburi. Ana wong sing duwe nang kene, ana sing ora, ngono ki lho. Kuwi nang kene sing ora piye? Jinise ngono kuwi lho, Mbak Neti lihat saja. Mbak nek nek iki mbiyen. Masih saiki duwe ya. Bujan ana. Ana ki ra kudu lemu, ora kudu kuru. Ya ora gene Agnes kuwi lemu ya ora. Lah ya mulane. Piye ta? Wis lah terserah lah omongan kok ora ono antae kok. Ngayal tur bodho. Ayo. Kok bodoh? Ngayal iki ora ono anu lho, apa jenenge ora ono. Tak kasih tahu lho, nek lemu. Mah, Lah, tempe aku gelem. Kasih kok tahu. Ora doyan. Ayo. aku dhewe. Aduh kowe. Lah itu Golek kanca sapa? Buke sama satunya itu. Wis ora wis kowe dhewe wae. Kok aku terus to? Lha jeneng kowe terus ki berarti kowe saiki dadi bir bintang. Lho kok bir bintang tok ora kok abek anu bintang. Lagi dadi senengi kowe. Iya. Nganti dalang-dalang kowe saiki do seneng karo kowe kok gloki kangko. Nyuwun kowe sing nembang pokoke terserah. Nggih. Kula nyuwun lingsir wengi ning Rasah Di apa kae jenenge? Rasa di apa? Rasa dinyanyikke. Digawe nganu mawon sing slow, apa dangdut slow. Oh, lincir wangi tak dong gendang dut. Lah ngono kuwi wae. Gendang di gula bisa nendra terus pas iki dadi kunilana. Lagu lincir wangi iki nek dirungokke alon medeni lho, Gong. Medeni. Ya asing niku pose anu. Apa? Pegelang alit. Gelang alit. Lagu kuno. Ya ora apa-apa kan suwe ra metu. Hah? Wah, aku mau apa kleru. Sing lerokke ki sapa? Sing do cangkeman ra wiyaga ta. Kudu aku ta. Heeh. Aku ki wong tertib e. Ya guys. Apa? Malah petan kowe iki tumonen apa Iki piye? lho rambutnya sliwer-sliwere lho. Ora apa-apa wae nangke wae. Anggere ra kejenggit ra sampe. Seneng ngati. Mas Kangko mau nyawer ora? Sing tak jaluke aja kuwatir. Ya, Ketemu kudu. kene sapere ngono. Ora dipek dhewe lho. Ora.
Mong siramu urung. oh iya wong lemu iki gampang mengge-mengge lho kowe bawa ngono iki ambegamu ketok lho Tin Lah iki waregene soal parmangan bakmi. wo ayo diutahke sik kok bar mangan kok diutahke piye ora Tadai. Pat. Sik mando ngono mando tak otahne. ora kejem-kejem Tin ora Rina Orisa apa kowe kok ngrasani Tatin ayo ora krungu lho aku ngene apa sa? Anu di Kamu bilang apa? gegere distageni gan kewer-kewer kuwi muni ngono ayo wedi karo Tatin Kuwi mbiyen ya duwe ta kowe za? Saiki besan meteng kok ora duwe. asaya suda meteng malah kuru e kuwi Kok to kok aneh ya nek aku meteng lemu banget ya. asa karepmu Ya wis, tak samong lho Tit, mulai saiki ramong. aku ngomong terus Rik tekan ngendi ya mau? syukur cah lalene kok gaya Yen wis Rina enggal ratri kangka telu no tak oh iki mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir kapan lahir kok ora ngabari lahir terusing batin wis jam 3 liwat lho kok bulno meneng-meneng lho rencana kowe gara-gara tekan jam 4 kok terus kelakon tekan 5:30 mayango dhewe kanca-kanca arep bali wis durung apa le omongan ayo sak karepku to dalange aku kok kowe ngatur dalang omong-omongan sak karepku ora sak karep yo ge omong yo ditibake apa jare lingser wengi oh ya kayak muni kowe iki kok ayo gek nyuwara ndes desmo kok gunteng nganggo abang Nita iki sing nembaske jenengan lho. Ayo piye to ya pimpinan sing kaya gonteng. Elek berarti. Pimpinan sing tanggung jawab ngene iki. Kanca-kanca sing penting rampung kabeh. Oh. Ora ketanggu aku terus dekem meneng wae kok.